Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya aku kedatangan tamu dari Malang, Bos. Ini. Jadi Mas ini pakai Malang Mas ya? Iya, pakai Malang. Itu terkait Jack. asli Jack, Bos. Yang kemarin tak lelang kuwi ternyata Mas sampean oleh info asli itu apa? Facebook. Terus kok ngerti nomorku? Penjalu aku ya? Iya, info. Oh info, nomor tak kasih. Terus masih tanya-tanya terus dari Bos. Jadi hari ini masih dari Malang langsung nyamperin burger. Masih tak anu itu. Sana ke jam piro Mas tadi? Kemarin loh, Mas. Kemarin tapi mampir di jadi Oh, mampir ke Diri. Wah, jogok-jogok syuting ta. Lah terus. Polane nggih ngeten iki. Tapi mboten napa-napa. Aman. Mungkin ngerti kucing. Full jati. Nggih nek kucing. Tapi nek wong gak ayam nggih mboten. Gitu, pokoknya kewan-kewan lain selain kucing atau luwak ya diumpret. Kene mari nek kewan gedhe kidang niku mun jarang sakniki tenan. Nggih. Rencana kayak buru apa, Mas? Kanan kan? Oh, nek caleng nggih. Jelasin nek ndi? Nah, Mumpung ya, Sak. Bingung ya lah. Pak Nargone Malang. Iku gak ada iki? Ada. Biyen ki dadi apa? Dede anu kae. Pangkang kae? Pangkang kae. Tapi wangel ora ngadain. Lha piye ta? Sen juga kaya kuwi ta kae nang anu kae. Aku nang Stasiun. bukan nek iki kirim dhewe ongkos kirime larang kok kae. Oh, kene tol Krapyak. Ya kok rapyak kae lho. Tapi nek gak dadi gak umbul-umbul ya? Gak. Segila. Tak Sehat, Bos. Sehat rapi kuwi. Pun di anu tuwuki Pak saentene. Nggih. Ngoten niku nembe sarapan niku. Sarapan nggih. Nggih. Gila. Balik. Kene bareng karek nyambik. Jarang mari jarang buru lah. Anu tumput Mas Nopek niku pirang-pirang sasi. Nembe bakdo ndek winginane. Pak Em lama sendiri nak anu. Maksudnya golek tumut anu pados celeng. Kayak pemburu ya. Nek ngene dhewe supo. Ya padane kowe nek biyen iki terus Ya. ning gunung, pirang dina nembe mantuk ngoten niku. 17 kilo lah wong laku nek. Nggih. Iya, lha nggih. Ini hobi ya. Gropyok nggih nek gropyok kan mampu. Pantang ngoten. Nggih. Padha mbiyen ngene supo mbiyen nggo Iya. cemburu tombak tok. Ya padha Pak Puguh, sak tosan niku ngene Pak Puguh niku, Pak. Nggak asine ageng-ageng ngoten iki. Ngene Pak Polisi Sekar niku. Lah kuwi kan adu tuku wak buguh to. Lah Iya. mas iki Tapi dhisik mase. iya, iki sok kowe jangan terus rene ngono aku wis gak menak karo mas iki. Pas telepon warung kae. Iya. Heeh. Boten ku sapa to, Mas? Karo Mas Puguh. iki. Ya kok nak kowe gak sida. Kok guneng. Nggih. Niku enten 15 ngene Pak Puguh niku gedhe-gedhe ngoten niku. Pak Polisi nggih. Polisi tapi hobi berburu. Hobi. Nah, Polisi Bojonegoro. nak rene nggo sak tosa ngoten di anu. Pokoke nek gropyok ya didukno sak tosa kae terus. Iya. Tapi
asline gede-gede Jawa, Nggih. cuman nak karo iki yo gede kabeh. Gede. Oh, Tapi- Jawa. Tapi tukune yo larang-larang lho Mas, kok PP bareng Mbah Ran ki. Kucing lo kok ngalih? Apa? Iki Iki semarai. jarak kok. Akeh bingung. Nggih. Iki lho ngintet kok ngene biyo. Ini pe gak apa. Kuwi rosak selerapan ngene Roh kucing. mumbul-mumbul nggih. Niku tau mateni kucing pas kula bengi-bengi let tengah Bengi. kan tumut ngoten. Ngerti kucing godak. Meneke ndik ngoten sak anu niku cuwolote keblok niku. Nyote dulu. Sawet. Kayaknya enggak ngono. Lah nggih. Niku pun kula beto mantuk mriki lho, balik teng mriko pinggir alas mriko, balik nggon kucing meneh. Bengi pas ngelap karo Riko kae. Ya, balik apa kae? Lah ya jere wong etan jere baru cuk iki mosok asu demit ya ning ngira. Jere kan gak tau asu gedhi ta bengi-bengi. Balik meneh. Pokoke nak ngerti ambetan ngono. Nggih. Terus bolak terus. Tapi memang urung pernah Mas dibutuhno tene urung pernah. Lah nang kono mungkin kirek-kirek jaga kandang apa piye ngono. Nang kono kuwi eneng herder iki Doberman iki karo husky. Dhewe kepepet duit didol, makane rada miring murah. Nak niku nak anu larang. Mas. Asline larang. Maksudnya nak surate apa piye ngono kan. Nggih. Mas tukuran sak meneh, iki aku wis bayar kosan. Kos-kosan Iya, ditagih kos-kosan pirang sasi ngoten. Ya wis gak apa-apa anu. Numpak anu kok rene Alep ya nyebok lho. yo anu ngono kae, nyegate ning krabyak. Lo tegak pentol mriku. Jadi ngono. Jeger Harus digawa. didol. Lah tapi kan wis duwe Latih neh. jeger Pak Dik, latih jeger. Ngono, jeger tak ganti armada baru cilik-cilik kae. Nek kene asune yo ngono kuwi paling anu Jawa. geden. Kan neng Malang jarene iki celeng akeh Dik, makane nggo berburu celeng kuwi kanggo eksekusi kira-kira. Yo nek celeng Malang Selatan. Malang Selatan nggih, sing mepet endi pundi? Pantai Selatan. Pantai Selatan, Lho. Ono apa? cedhake laut. Perbatasan Lumajang. Nggih. Perbatasan Lumajang. Iya. Pemburu, Bos. Pemburu petuk tukang buru. Ngene ning nggon kok mesti enek ngono. Pokoknya wong tamping pikir alas-alas pasti hobine ngono lho golek. Kene lagi udan barudan terus pinggir niku tang nembak niku buyuh anu Pak niki. Nggih. Nembak akeh wonge sak Aku pira, Dik? Ning omah sik loro. dua. Berarti tambah sitok ngo 3. Tambah kuwi. Padha berarti. Cilik-cilik. Anggere Mas e, Kang Mas. Tunggal ya lho. Tunggal. Lho. Kene mari ket kok alas mbiyen Pak kene kulino ngingu ngoten niku. Nah, mau nih kata Pak teman terus. Oh, Rai Niko nggih. lempar ke yang Kediri. Kediri nggih, nggih. Jadi Ketemu berburu kan Trenggalek. Kita set kelas ceren waktu. Mriki telase niku anu ya Mas apa? Gitu. Oh, tes sutuk celeng. Telase mriki obat anu Pak teng Sabin ngoten niku, beto gropyok nyambik kan teng alas desa, teng kali-kali ngoten niku. Sing anu kan pados biawak niku teng desa mriko niki nek obat mati. Nah, nggawane ning alas khusus ning alas ya gak mati. Manut ora anu gak galak Mas. Cuma ngingeti wong etok wedi. Wajahe yo. Mak ora wani makani. Serem. Lah nggih teko nopo. Sak ngono gedene lho jaga ya. Iki seneng asu. Seneng Iya. asu. Gak apa-apa nek sering di demeki. Nah, nek waktu luang Mas aku pengen rono Mas. Nggih, monggo. Mbak. Jadi ngono. Jadi
ceritane asuku sing jeger. Asal digawane Malang. Digone Malang, tinggal berburu ning kono. Mas iki ya pemburu babi hutan. Makane pas tak upload ning Facebook. Apa iki anu grupe ning Facebook iki wagir napa Mas? Sing ning Facebook niku lho. Ya khusus asu ngono kuwi. Duh. Nek pager iku wangun anu lokalan biawak. Oh. Nggih. Lokalan biawak. Lah tak post ning kono, tak posting ning kono. Ternyata Masih mungkin delok posting aku terus ditakon nang inbox terus njaluk nomor WA terus kita lanjut ngobrol ning WA tekok-tekok. Tekok-tekok. Kemarin perjalanan dari Malang langsung mampir ke Kediri lagi rene. Terus ngecek asune. Ngono, ngecek asune. Takok sehat ora asune ngono. Sehat kok piye-piye. Ini kucing terus. Ora apa-apa tapi kucing. Nggih, Pak, nenten kucing bingung. Nggih. Wis Jack, argone Malang, Jack. Argone Malang. Iku sulite eksekusine sing nggowo. Ya nglebokno kan. Ada ya apa teke dilipun kerangkeng nggih? Kerangkeng kae tapi ditali-tali ngono, tangbel. Carane cacah. Cacah tanggapan nih. Napa gak telepon sik njal. Kon wangi salah sitok ngene. Nek iki ya wis maksudnya wis ndek bengi lembur. Kon wang ngadai nek salah sitok apa piye? Nek. Urung tangi iki paling. Wong tanggapane Smupi kok. Tanggapane Smupi? Smupi SMA. Iya ndek bengi jam 3 lho. Jek pasang ndek bengi jek pasang. Bakar sapa? Kene wong. Nodeng. Nodeng gak kena iki. Nek nodeng wis tangi. Apa ta Jek? Iki lho kucing lho. Ngupeng. Kucing. Wis aja. Terus pokoknya terima kasih banyak sudah menonton. Aslinya tak lelang bos jeger. Iya. Nah, jadi kita Jujur asu. telu cilik-cilik. Nah, kayak ngenteni apa omah asune dadi. Ya wis ngono ae pokoknya terima kasih banyak sudah menonton dan ikuti video-video selanjutnya. Salam asoy, salam sempak teles. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.